الأولياء والشهداء والصالحين والتابعين لهم العاملين والمسلمين والمعلمين والقراء والمغفر والزمان حسب الله ويرشد قال ولا حدث معلم الكتاب لا شيء الفاتحة إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين. خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين. اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر الله يعلم ما تصنعون. Bismillahirrahmanirrahim. Wahada utawi iki misal iku isyaratun awa isyarah ila ibtali syirki maring batalake syirik al khafiyyi kang samar apa syirik aidin halimalit kama yutilu kama ibtali sawabil kafir ka ibtali sawabil kafir. Fa inaman mongko satemene wong abada kang nyembah sapa man nyembah Allah ing Allah. Fa inaman mongko satemene wong abada kang nyembah sapa man Allah ing Allah ora nyembah riyaan krana pamer. Ya faqat ittakhadha mongko teman-teman dadekake sapa man dadekake waliyan ing kekasih ghairallahi ing sakliyane Allah. Jadi barang siapa menyembah Allah karena tujuannya riya atau pamer, ya dianggap orang itu wah, dianggap orang itu orang yang lebih, maka dia itu sungguh menjadikan kekasih selain Allah. Loh kok bisa iya? Mestinya dia amal itu murni karena Allah, dia menyembah Allah murni karena Allah, tapi dipelencengkan menyembahnya karena untuk orang lain. Famathaluhu mongko utawi contone man iku masalul angkabuti kaya contone monggo iku masalul angkabuti perumpamaan monggo kaya umpamane monggo itata iku kang dadekake apa angkabut nasjaha ing tenunane angkabut didadekake baitan ing omah. Fala yaki mongko ora bisa ngreksa apa baitan ora iso ngreksa ing angkabut, tidak bisa menjaga min harin saking panas wala berdilan adem. Perumpamanya mereka itu adalah bagikan apa itu kan monggo apa jeneng laba-laba. Perumpamaan laba-laba, dia membuat tenunan, dibikin rumah, tapi rumah itu tidak bisa menjaga dari sinarnya matahari, panas teriknya matahari, dan dari dinginnya
siang dinginnya malam hari. Dewasa gawe omah yo ora iso nyegah adem panas itu. Nak menungso iki yo omah ra tujuane kanggo udan kanggo nyup, nak ono adem kanggo generakan kancilen kan ngono. Lah perumpamaane wong ngamal riya iku ngono. Dene bangun ngamal begitu banyak tapi ngamal iku ora iso kae adem wong iku dhewe. Lho kok iso iya wong besok sing arep-arep iku manfaate ganjarane ngamal tapi ngamali ora iso kae adem lan ora iso kae kepenak wong iku. Mergo mau tujuane ora krana Allah tapi krana wong liya pamer masalah. Contoh panitia masjid. Kemudian dia memberikan uang segitu banyak untuk pembangunan masjid, tapi sombongnya mereka bilang masjid ini kalau nggak ada saya apa bisa jadi. Saya itu sampai detik ini saya jumlah ada 200 juta. Kalau orang-orang lain ngalah berapa? Paling 10.000. Ya itu kan pamer. Nah, semono kuwi ya persis kayak gini. Wong kuwi gawe omah tapi omahe ora iso ngademi lan ora iso apa jenenge njogo saka sifat panas lan ora iso njogo nek dan persis kaya dene monggo gawe omah ditamrahi gitu. Kuwi nek udan kudanan kok tetap gak hujan. Kalau ada panas kepanasan ya kepanasan. Dan rumahnya itu mudah roboh nggak? Mudah, paling kesenggol kue liwat kok sampluk tanganmu rumahnya roboh gitu. Kamu lamun ana sapa kufar iku ya lamuna padha ngerti sapa kufar. Ngerteni seane suci-wici minal asyai kang tetep saking boro-boro suci-wici lajayamu mongko yektine padha mantep sapa. Lajayamu mongko yektine padha mantep sapa kufar mantep kuwi. Ana masalah ing sak temene perumpamaane kufar. Iku kamasalil angkabuti kaya umpamane laba-laba. Wa ana ad'afa malan sak temen ing sak temene luwih apes-apese perkara. Yo tamatu kang digawe gegeyongan, kang digawe cecekelan, kang digawe berpegangan apa bima fitini dalam agama. Ikutin magamane kufar. Jikalau mereka itu tahu sesuatu sedikit dari banyaknya perkara, maka dia akan mantap bahwa perumpamaan mereka itu bagaikan kayak laba-laba. Dia membuat rumah sementara rumahnya tidak bisa menjaga mereka. Dia ngamal baik, ngamal banyak, tapi amalnya tidak bisa membawa dia ke rahmat Allah. Innallaha sak temene Allah iku ya'lamu ngerteni sapa Allah, mengetahui sapa Allah ma ing perkara ya tuna kang padha mengetahui sapa Allah ma ing perkara ya tuna kang padha njaluk tundung padha ibadah. Ya tuna kang padha njaluk sapa kufar ming saking liyane Allah. Nyatane mamisain saking suwiji-wiji ai Allah tegas ai innallaha tegas satamne Allah ku ya'lamu mengetahui sapa Allah. Alladzina ing wong akeh ya'buduna kang padha nyembah sapa alladzina gumeng alladzina minggu
Wailai saking liyane Allah min sain nyatane saking suwiji-wiji sesungguhnya Allah mengetahui orang-orang yang menyembah selain Allah seperti sonamin ya berhala au ing siyen utawa bangsa manungsa au jinniyen utawa bangsa jin. Nah, yang samar itu menyembah selain Allah berupa manusia dan jin. Kalau menyembah berhala jelas kelihatan syiriknya. Tapi yang paling samar itu adalah min ghairillah, dicontohkan insiyin au jinniyin. So, menyembah selain Allah seperti bangsa manusia. Menyembah bangsa manusia, yaitu amalnya karena untuk manusia, biar dianggap wah, biar dianggap orang hebat, biar dianggap orang kaya, sehingga amalnya dituduh ke wong iki aja aku sing gawe ora dadi. Ini kan berarti ngamalnya karena manusia. Bahwa utai Allah iku al-azizu zat kang mulia hakim dan kang bijaksana. Ayo wa tegese Allah iku qadirun kang mampu kang kuwasa sapa Allah la ilahi mengatasi rusak ing kufar. Lakin nau tetap ini Allah iku hakim dan kang bijaksana. Yumahilun nrantekake sapa Allah. Nrantekake tau. Ngerantekake itu memundur-mundur, biarinlah. Iku yumailun ngerantekake sapa Allah ing kuban ya guna supaya napa laku kerusakan. Iku ambayinaten sange bukti. Sebetulnya Allah tuh mampu merusak orang-orang yang berbuat maksiat, mampu. Bukan hanya mampu, lebih dari mampu, lebih dari segala-galanya. Tapi karena apa? Dia itu disuruh ibadah tidak mau ibadah, kemarin dibiarkan Allah, bahkan dicukupi kehidupannya. Tujuannya ini yumahilhum yakunal halaku ambayinate. Maka orang-orang kafir, orang yang muslim itu malah kaya-kaya, betul kan? Coba kamu lihat tuh di pasar Pak, di toko-toko besar tuh miliknya siapa? Miliknya bapakmu. Material yang gede, toko besar, kemudian hotel di Bogor kan, hotel gede-gede itu miliknya siapa? Miliknya bapakmu. Malah paling bapakmu yang di Bogor siapa yang Bogor ini? Paling serempet kecil gitu Pak. Ya kan? Hotel yang mewah, Serang, Serang dari Jakarta ngumpet rang-rang. Ya kan? Sumedang itu juga ada, Sumedang kan? Ada hotel gede-gede. Itu milik siapa itu? Miliknya orang-orang yang memiliki, ya kan? Tapi yang udah banyak yang kira-kira anaknya nyantri ada nggak punya hotel itu? Ada. Tapi keberkahan itu anaknya santri, pinter ngaji, romanina, ibadah tekun, istiqomah. Bapaknya senang walaupun baru punya motor. Anaknya iso numpak motor seneng pol. Iso numpak motor gedek wah seneng pol kan. Iki kan lo kowe ora sanggup ngomong ya Allah. Aku diganjar melarat ya mimpi itu Gusti. Kayak wong ora tau salat malah sugih kaya ngono iki janjane kowe kira aku prototi Gusti aja ngono kan. Gape. Iki sudah tahu nih Allah memberikan kecukupan kepada orang-orang yang dia tidak mau ibadah kepada Allah. Sebetulnya Allah mampu kan, wa huwa qadirun ala ihlakihim. Sebenarnya Allah itu mampu untuk merusak, membinasakan mereka, mampu. Cuman Allah di sini adalah yumahhiluhum liyakunal halak
anin ambayi ya wa qara'alan maca sapa Asimun Imam Asim wa Abu Amran Abu Amr maca yatuna ing lapa yatuna bitatiyati kelawan den titik ngisor nurut den titik ngisor yatuna kalau ketika lapa taduna yatuna wal batuna lan maca sapa pira-pira ulama kang keri bil fauqiyati kelawan den titik dhuwur wa tilkal amsalu te mengkono pira-pira perumpamaan iku nabi nyontoake to ndadekake sapa Allah ing amsal dicontohake didadekake diduduhake wong ken mikir diduduhake diculekake nek cara Jawane contohnya diculekake marang sapa diculekake linasi marang manungsa diduduhake iki lho contoh kok ngene iki. Nah ini kan sudah ini doke kowe kan santri. Allah memberikan contoh kowe niku kowe tenang. Ora usah khawatir. Ngeten ya. Jangan ngalamun ya Allah. Itu orang tidak pernah sholat malah naiknya mobil Fortuner. Lalu saya bannya aja nggak punya. Lebih hebat dornya aja nggak punya. Gak usah begitu kan ya, gak usah begitu. Siapa tahu kamu ngalim nanti, ngalim pinter, mubalik terkenal, ada janda cuanting masih muda, Mas Erjen, maukah kamu mendampingi hidup aku? Ya siap-siap aja asal ada apa Mas? Rumah mewah sama mobil oke. Siapa tahu kan begitu. Berarti ilmumu sudah mengangkat kamu gitu. Tapi jangan kamu begitu kan. Kalau kamu mencari ilmu untuk supaya bisa meminang janda cantik yang punya mobil Fortuner atau Pajero, itu tadi sama di atas tadi. Ngamal muri karena selain Allah rugi nanti kamu pulang nggak dapat janda cantik malah janda sudah tua rugi kamu. Bismillahirrahmanirrahim. Nubayyinut tegese mertelake sapa ingsun Allah ing tilkal amtal dipertelake lahu marang nas oleh mertelake mutaqiban krono marekake to mendekatkan lima maring perkara udah kang ada apa min afahim saking pira-pira kefahamanin nas diberikan contoh yang sangat mudah yang mudah diterima. Contoh itu rasanya angel ya semua Allah memberikan contoh sangat mudah dan itu fakta dan ada. Nah dicontohke sing mulu-mulu malah ra ono kok akhire wong mikir endi to contone ra ono. Nah dicontohke menungso ngamal kok krana riya krana bukan karena Allah itu bagikan laba-laba membuat rumah di mana rumah itu tidak bisa menjaga mereka dari dingin dan panas bahkan udah roboh, betul nggak? Nah, harapan manusia ngamal itu kan bisa menjaga besok di akhirat, ya kan? Bisa menjaga kita besok di akhirat. Tapi ketika amal itu karena orang lain berarti amal itu persis kayak orang itu kayak hewan laba-laba membuat rumah di mana rumahnya itu tidak bisa menjaga yang membuat rumah dari panas dan dingin. Mau apa ngaji yo ngaji santri wis bete ngaji ora krono bisa aku nak pinter bentuk ben entuk bojo sing ayu to yo sugih aja ngono ngilu gedhokmu sik aku ganteng kurang ngono kan iki. Jadi terapke aku pas ora mau golek sing ayu ngono kan ya.
Wah, kowe gandeng-gandeng kamu itu sedih men lha ora. Sing penting ngalim kamu di ngalim ya. Ngalim soleh. Alah kroyang wong ayu. Tenang. Kalah anu Kang Ahmad, senajan amat ganteng. Tenanan ora ayu bojomu. Tapi dilokong duwe ta kok. Santai, yang penting jadi santri. Insyaallah do kroyokan tenang-tenang wae. Rasa khawatir besok ki santri mangan apa, mangan sego. Pitik atau ayam apa jenenge manuk. Turu engko sesuk mikir golek pangan iki mikir ora? Ora. Ora, ditanya apa turu sesuk mulai lunga golek pangan wis mikir rasa masih kayak diri lho. Rasa mikir bisa aku nak urip nak wis omah ki bojoku tak kaya pangan, tak kaya mangan apa rasa mikir lho. Wis ana dhewe. Umpama sak dunya sak Indonesia gak ngrasakake. Mikire kaya wong santri kabeh to. Ora ana wong proyekan ngene njaluk bantuan apa kan. Sembako dan bengek wis mono iki dak mikire ngono. Nanti orang muridnya kok kayak santri kabeh. Santri kan ngono mikire. Rubahe wayah ngaji, wayah turu, wayah ngopi, ya ra? Wayah rokok, nanti rokok, melinting ra ngono ta? Iya ta? Wis kuwi. Ora mikir bisa aku dadi apa gak. Dak ta? Ora ana. Aku besok iki pengen kerja apa gak ana. Dak ana sing mikir ngono. Utahe ngaji, iya ta? Ngono wae. Lah itu kan sekolah yang sekolah apa kuwi to? Sing do pen go sepatu kuwi sekolah apa kuwi jenenge. Kuwi mikir ya aku nek bar kok sekolah iki terus ning sekolahnya S1, S2, S3 gitu. Akhirnya kakang S dadine S teler. Mikir kakang S ora entuk gawe dadine teler ora mergone S teler. Dene santri ora ono tak santri kok teler ora ono. Santri ora ono kok. Santri S1, S2 ya santri. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma yaqiluha illal alimun wa ma yaqilu lan ora angen-angen wa ma yaqil lan ora angen-angen ha ing tilkal amtal illal alimuna kejaba sapa pira-pira wong kang padha ngerti. Dan tidak ada satupun orang yang bisa memikirkan contoh kayak begitu, bisa mengambil pelajaran contoh yang telah dicontohkan Allah kecuali orang-orang itu orang yang tahu, kecuali orang-orang yang tahu. Kadang yo ngerti, tapi orang belum mikir, orang belum lakoni. Halah penggaweane. Wong yo ngerti ta. Dikek rezeki pirang-pirang yo ngerti nek iki rezeki saka Gusti Allah. Ngerti. Kowe ngerti ya ceritane Firaun? Iya ta? Firaun itu siapa? Teman. Mula-mulanya teman siapa? Teman Nabi Musa. Bahkan dia itu termasuk orang yang terbaik membaca kitab itu begini. Kitab Nabi Musa apa? Bahkan orang yang paling fasih, Nabi Musa sendiri bahkan dia bacanya kurang fasih karena waktu kecilnya lidahnya kena bara api, tidak bisa fasih. Malah dia keluar dia malah menjadi pengkhianat Nabi Musa. Akhirnya di mana? Hartanya gimana? Ditenggelam. Firaunnya di mana? Ditenggelam. Lah wong saiki ngomong-ngomong benar ora? Gathuk ora? Wong sing sugih, duwite akeh, ora gelem zakat, ora gelem salat, maksiat terus sing dilakoni, sing dipikir tur
maksiat tok. Jadi suatu saat ditenggelamkan Allah mau gathok. Kira-kira cocok gak? Hah? Cocok gak? Ojo, ngomong elek. Jadi kiai kok ojo ngomong elek. Santri iki latihan ndonga sing apik, ndongake dulure, ndongake tanggane. Ndongamu kuwi, ya Allah, muga-muga kancaku, tanggoku, kancaku, kae wong iki sugih. Engko nek sugih eling aku. Zakate tekan nggonku. Nah bodo aku entuk cipratan. Ngono ndongamu sing ojo. Ya Allah, monggo sugih kamu tapi kok medhit mudharo, aja ngono. Malah tekan modar tekan ora kaku. Tonggo dulur sapa kabeh sing sugih dongakno saya sugih tambah dongakno muga-muga entuk hidayah ora sing hidayah penak tak saya lihat Ustaz itu masa dari dulu masih Supra tahun 2001 wah ini saya ada motor nggak kepake ini bawa aja tak apa itu MX tahun 2015 lumayan alhamdulillah. 1 tahun kemudian kamu kan dakwah kemana-mana, ke musola, ke masjid, kemana-mana, kehujanan, pakai apa itu? Nah udah ngopo ke sini? Ya? Kok payung ngopo sini? Mantol tat lah. Kasihan sama kamu tat. Ini loh ada mobil. Udahlah enggak baik tapi sini lumayan lah buat kamu. Mobil apa? Lumayan ini ada Innova lah, buat pulang aja, pakai aja nggak apa-apa. Ya, alhamdulillah. Tuh, nak dongake sugih, wonge sugih, untuk hidayah ngono iku gampange brabul ning kowe. Tapi kowe aja ngarep-ngarep nemen. Ya, motor nganggur koyo aku ora dikai. Aja ngono. Kuwi jenenge temak niku. Wa maya famulan ora paham si katae sae tilkal amtal sahih pengertian ini bener itu cocoke wa faidah dalam faidae tilkal amtal ilal mutabiru ilal mutadabiru coba sapa pira-pira kang padha film angen tidak paham faktanya contoh dan faedahnya contoh yang telah dicontohkan Allah di atas tadi kecuali orang-orang yang mau berpikir gelem mikir iso coba njajal pikiran kan kowe durung duwe mobil tapi anggota badan yang ada di kamu anggota tubuhmu tuh wah nilainya miliaran lu kok bisa Pak ya satu brengosmu kamu di itu ada nilainya 100.000. Lu kok bisa? Coba satu brengos satu rambut brengosmu diambil tapi ambilnya tuh pakai palu diganti dengan uang 100.000 boleh nggak? Nggak boleh ya kan berarti mahal kan satu rambut brengos sudah mahal kan? Belum anggota yang lain itu kan rambut belum telinga belum bibir dan sebagainya dan sebelum mata loh nilai jualnya tinggi Berasyain dalam bira-bira suci-wici alama yang atasnya perkara yang bagikan saya jokoma Walakon dadiake sapa Allah samawati ing pira-pira langit wal lan ing bumi. Hake kelawan hak. Aemut takinan tegese. Atkona iku bahwa mungkin. Aemut kinan tegese hale zat kang ngukuhake muraya tur zat kang kersa lil masoliki. Bismillahirrahmanirrahim lil masaliki maring pira-pira kemaslahatan inna bidzalika satamniku tetep ing dalem mengkono-mengkono ayat fi khalqiyat iku tetep ing dalem
Inna fi dzalika satamne iku tetep ing dalem mengkono-mengkono khalqus samawat fi khalqiya tegese ing dalem dadekake samawat ardo. La ayatan jektine apa pertanda ini isinya inna muakhir yang kemasukan lam tidak. Jadi pertanda lil mukminina maring pira-pira mukmin ae la dilalatan tegese yakti nuduhake lil mukminina maring pira-pira mukmin ala suuli ing atase Bismillahirrahmanirrahim. La dilalatan tegese yaktine kang yaktine nuduhake lil mukminina maring pira-pira mukmin ala suuli ing atase pira-pira Allah taala kang sapa Allah. Waktu sholat yang tertentuake sapa mukminuna pira-pira mukmin ditentokake bitik kelawan den tutur ana kang sapa mukminun. Wal mutafiuna pira-pira kang padha ngalap manfaat bisa mengambil manfaat bitil kal ayati kelawan mengkono-mengkono ayat. Kenapa Al-Qur'an mencontohkan di sini pakai dikhususkan pada mukminun? Karena bagi orang mukmin lah yang dia bisa mengambil manfaat dari contoh-contoh yang telah dicontohkan Allah. Jadi bisa mikir, bisa mengambil contoh yang Allah berikan contoh itu kepada kita semua ya orang mukmin. Karena hanya orang yang punya iman lah, orang yang mau berpikir, orang yang bisa mengambil manfaat. Nah, wis ora iman piye mudane wis ora percaya karo ganjaran, ora percaya karo dosa, wis kon piye meneh wis ora percaya. Wong sing diarani mukmin, sing diarani wong mukmin ya sing percaya. Nah, wis percaya terus dia wedi ning Allah. Mergo wedine besok bakal wong mati iki urip meneh, nah wis diuripke besok karek dimintai pertanggungjawabane, nah apa ya dibales apik, nah elek bakal balesan elek. Lah iku percaya niku kula ning kene lafale dikhususke la ayatal lil mukminin, dikhususkan pada orang iman. Karena orang iman lah yang bisa mengambil manfaat dari contoh-contoh di Al-Qur'an yang telah dicontohkan oleh Allah. Contohnya mutu, contohnya kaya gini. Ibaratnya wong ngamal ki krana riya ki persis kaya gini, laba itu. Dia ngamal banyak tapi ngamalnya tidak bisa menjaga mereka. Tidak bisa menjaga dari dingin dan panas. Dan mudah hancur atau rusak. Utlu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimis sholat. Innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Wa dzikrullahi akbar. Shadaqallahul adzim. Wallahu a'lam bishawab.